Ulun Bathara Brama. Weh, dewaning geni. Ya, nyilirake Mas. Arengku ngopo? Engko udut randhe geni. Ngene. Wong edan. Wah. Aku kurang ajar tenan. Dewa-dewa dadi ece tenan. Arep ngopo kowe? Ngewangi Bathara Indra, ha? Ayo, apa tak anggap aku ora iso ngantem para dewa? Sampya mungsuh aku kowe. Wiladal ngedapi-dapi temen. Wani karo aku. Iya. Waduh, truk. Waduh. Wah, tenan ora. Mati kowe, Gong. Kandhane ngayal. Ya mati kowe kelangan nyawa tenan tak oyahe le. Gak jaloke le. Tanggung jawab. Halo, dewa wis ting kleper ning parang pringapus. Papan padusunan nggonamu nek nganti nyempyok katentremaning para kawula kuwi tegese duka sing kurang tanggung jawab. Tru? Aku wangi ya, Tru? Ya. Kowe ora mentolo karo patiku to? Ora. Nek aku lara kowe mesti sedih. Mesti adikku sing tak tresnani kok. Nek nganti tekaning pati mesti kowe rekoso dadak mendem aku to? Aku wangi ya. Siap. Kowe rasane wangi ra apa-apa reng mergo kowe iki wonge cacat, ta. Wis mripate kira, tangane cekle, sikile becik, arep perang ya ora trampil, yakin. Kana kowe mundur kana. Ya ora, kowe ya adikku ya tak ewangi. Rasah. Wong kowe iki nek mandeng ya ora medeni. Mandenge matamu malah gathuk dadi siji ireng-irenge. Rekoso wis to, wis rasah. Ya semen nek kakane arep ngewangi ora apa-apa, Gong. Wah, wis jan. Kok nek kowe nganti cilik lara gedhe tekaning pati, mesti kowe ora ikhlas. Ikhlas wae. Ora ikhlas ngopo? Ndi kakang ting mentalit ngono mbok modar ya men. Ayo wis. Ya wis. Ora ngewangi ra apa-apa. Malahane kepenak uripku. Truk. Piye iki apike? Wis ditataki. Oh, nek niat ya niat. Kowe ndek kepinginan ndek gayuhan aja mung kandhek ana ing karep ning kakakno tekad. Mergo tekad kuwi pok ing karep. Nek wis nekat, kowe dasare suwane ngunek-unekke Bathara Guru kuwi nek cara aku wis sesuatu sing aneh lho, Gong. Ora ana wong sak jagat iki sing wani ngunek-unekke Bathara Guru jaba ing kowe. Ha ta? Saiki tandangi. Dewane akeh. Dewa iki akeh banget. Bathara Indra, Bathara Dana, Bathara Kasina, ora. Kuwi Warkop. Bathara Warkop beda. Bathara Indra, Bathara Brama. Bathara Brama iki Bathara Dewaning Geni. Wah iya, oke ra masalah. Kudu tok simpen sik carane piye ngalahke Bathara Indra iki piye. Glut. Heeh. Bathara Brama Dewaning Geni, maju kudu telesik awake. Ha iya. Ana ngetokke geni ora bakal temomo. Bathara Bayu. Weh, ana. Ana. Dewaning apa iki? Dewaning angin. Sebelah angin kontal kuwi kudu piye carane menanggulangi supaya aja nganti kalah karo dewa-dewa kuwi. Menyang aku ning ngurimu. Kowe aja negak aku ya, Mas. Ora, wis aja kuwatir. Apa sing tak gayuh kelakon kowe ya mesti bakal ngrasake penak. Aku ngempek kamukten le. Oke. Lara wong loro mati kowe dhewe ya Gus iki. Omonganmu iki sok ora penak. Lara wong loro mati wong loro. Siap. Pethoke dewa-dewa. Ora gelem mundur gawe kisruh, ora meneke Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Aku ikhlas mati ndepani kampung halamanku. Iya. Kowe anggere muni ngono kuwi aku seneng. Aku sing deg-degan.
Wis wani muni kok ora aku dhewe. Mangkat yo. Yo mangkat yo rasa kok ngomong yo. Pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya ora nanggana magawe glarira wang-wang sapa itu Dewa ngono jenenge kowe biasane sok apal Bathara Indra gitu. Dewa sikile ora kambal apa? Ora, ilmu hitam. Lho. Ilmu hitam iki kancane Wanda iki udu ora. Mancing kancane ra entuk kok entuk dhewe. Nganggo ilmu hitam. Omongane sapa kuwi? Takoni, guys. Sampeyan sapa? Dewa? Lho. Takon marang Ulun. Heeh. Ulun sapa? Ulun Sang Hyang Bathara Indra. Oh, Sang Hyang Bathara Indra dasar Pranyata Bagong dalem. Sapa sing wani karo Sang Hyang Jatimurti? Ora ana. Lho. Kok ora ana pitu kok meneng to? Ora ana to? Ora ana sing wani karo Jatimurti to? Iya ta? Embuh, ora ana. Nek aku mangsuli omongane Bathara Guru pancen tak wangsuli. Nek aku wani karo Sang Hyang Jatimurti iki ora ana. Sapa sing wani karo Sang Hyang Manikmaya? Ora ana, kuwi ngarang meneh kuwi. Nek aku wani karo Bathara Guru pancen wani, nek karo Manikmaya aku ora wani. Gong, Manikmaya kuwi ya Bathara Guru, Jatimurti kuwi ya Bathara Guru. Oh, satu orang toh? Satu orang. Wah, ya dimaaf. Ora ngerti aku. Aku sing wani. Bagong, Nun. Kowe ngerti ora? Ora. Ngerti, ora ngerti kowe. Yen Bathara Guru kuwi sembaning para titah. Lah kok dadi kowe wani? Ngene, Ndra. Lho. Buan iki kowe sidane ya glete ndak tak basa-basanan ya terus engko nek kuwalat. Ora wae. Aku tau nguyuhi sareane ra kuwalat kok. Mancen nekat tenan. Nek Bathara Guru pakartine apik, adil tumraping titahe. Aku ora masalah, aku ora arep wani karo sapa-sapa. Cah cilik kae ya Ndra, nek bener aku wedi. Ning grango kaya ngapa, nek salah aku ora wedi. Arep derajate sundul langit, nek salah wajib tak benerke. Mergo iki suara rakyat, Ndra. Ngono. Dong apa itu? Embuh. Kok plek. Tatin mumbul apa? Ora. Kok pleke akeh banget. Kok mumbul. Lho, wih kowe. Hah? Dadi aja dumeh Bathara Guru ki dewaning para dewa, terus ora ana sing maneni, terus ngendak gunaning jalma. Sapa-sapa kudu manut Bathara Guru, sapa-sapa kudu manut Bathara Guru. Apa Bathara Guru tidak boleh salah? Hah? Meng dijaluki Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru, meng tak nggo syarat. Lah kok Semar kon nyembah karo Bathara Guru anggepe apa? Semari bapakku, Ndra. Semari wong tuaku. Nek ana menungsa sing arep ngendak derajate bapakku, aku ora ikhlas. Aku ngewangi wong tuaku. Lho, malah
malah wani karo aku. Aja kok kowe. Kowe iki anake Bathara Guru to? Iya. Anak nomor 4 to? Iya. Kowe kok ngerti? Menurut buku. Ngono kuwi nek sejarah aku ora ngerti wong lairmu ki, aku ora ngerti bidane sapa kok. Hah? Aja kok kowe bapakmu ki nek salah kudu tak benerke. Aku bapak kok nyembah, kok kon basa, kok kon tata krama. Ora mungkin. Ora iso. Bapak ki tuwa bapak mangane Bathara Guru. Bathara Guru sing kudune basa karo bapak. Ngenggone unggah-ungguh ki Bathara Guru sing kudune nyembah karo bapak. Bapak wis gelem dadi titah, gelem dadi wong cilik, gelem dadi pamomong, ninggal kamukten kadewatan. Dipasrahke Bathara Guru kok wis dadi wong cilik, dadi pamomong, kok isih kon nyembah karo Bathara Guru. Model apa kowe? Ayo ge omong-omongan. Piye meneng wae iki? Stay. Nek omong jan mentes. Bathara Indra nganti meneng wae. Meneng wae nek terus ngampleng cilaka iki. Lu ngomong ning ora gek plek-plek malah ora apa-apa nek meneng wae terus dis ngono. Aku ora siap, Petro. Ono aku kok. Lho, terus ngopo? Lah aku ya lunga. Damu mripat. Ngopo? Aku tekan kene kon bondo karo kowe. Kuwi apa bener Pak Kartine? Hah? Salah apa aku? Luput apa aku? Aku nyolong apa? Aku nglarani sapa? Kar dibondo kaya penjahat. Cacing nek kepidak menungsa ngolet butuh males, Ndra. Bagong ki menungsa. Duwe perasaan. Ana kowe areng nglarani karo aku nek iso bangga. Wani karo setawat dari awakmu. Ora minggat kene markaning patimu. Tipanane Petro. Sik. Sing nantang ki kowe. Oh jare mau ngewangi. Ngewangi ning kowe sikik wong jenenge wangi iki sing kawogan temandang sik nek ra iso lagi tak ewangi. Kowe ngeperang sik engko nek karo kalah aku maju. Ora ngono tembunge. Ya baleni saka tangan-tangan mau. Saka sing endi? Saka sing kata-katane kowe muni lho wani karo aku. Tak odeni ngono gak sing ndak ora gayeng. Wani karo aku. Sing tak wedeni matamu. Lho. Apa-apamu? Ki mergaring pati pangga tayane. Iki mergaring maju Bathara iki. Mati. Ayo, kamu. Iki tak ade mati terus. Lho. Sebabe, kowe nonton ora? Saka kadohan rapati ketok e. Kowe jiri kok. Nonton saka kadohan kok. Bathara Indra ngantem sirahku. Pet-petan mataku. Tiba kowe. Genah. Bluk candak sirahku seret diantem cengelku diek ngono muntah aku terus. Wah. Mangan apa? Mengangin. Ora klebu napa-apa to? Urung e.
Mau candak sauna diantil jil kontal. Aku ancang-ancang Bathara Indra wis ora ngerti wong aku aling-aling wit. Heeh. Bathara Indra teko set ngono tak antem ki. Ora kena lho. Ora kena piye? Ora kena kaya ming kurang sekilan ki. Ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilar. Kuwi ngantem ora kena. Dewa goblok. Aku mbiyen duwe kuwi tak buang. Mergane, wis ngrekoso aku. Tekan ngomah karo bojoku kuwi kaya wis kena kurang sekilane. Ngono-ngono iki kepiye ta iki? Sidane tak buang aji-ajiku. Ha ta. Satonjo. Ha iya. Aku diinguro dewa-dewa. Ning jarene bapak aku tau diceritani kok. Ceritane apa? Dewa iki ndek pengapesan. Dewa iki derajate dhuwur, sak dhuwure menungsa. Heeh. Mula dewa iki ora kena digrayang nuwun sewu, mestaka tekan dodo. Oh, Ning nek digrayang dodo mengisor kuwi iso. Mula jajalen ngantem aja nggon sirah, aja nggon dodo, weteng padha engkul. Iki ora omong kosong lho iki. Engko aku maju meneh diajar ora. Nek nganti ora kena, engko nempuh karo bapak. Pokoke kene medun. Kene medun. Jos. Tenan tetep tak slenthik yakin. Antem gon weteng diek dhek ndingkluk seslenthik tuk modar. Aku arep karo dewa lara weteng maju. Ah, mati dening aku e. Ngopo iki? Ayo ditutukke Mas yo. Diantem mestakane ingsun. Pecah siramu, pecah yo. Cah gleleng padake anak Semar dantem anake Bathara Guru kalah. Trimo ora dadi yungkus iki. No. Lagi ngampet ya. Ora males kowe. Dia nampa tenane sampean tak antem kok ora kena. Titah ora bakal kewagang sarta iso ngrayang dewa. Yakin? Yakin. Wis mantep kowe muni ngono. Wis. Apa tak anggap aku ora iso ngantem karo kowe? Iya. Yakin? Yakin ki apa? Dewa kok tak jak omong yakin ta iki. Memantapkan lho. Iya. Nganti iso ngantem aku bumi langit tangkep. Piye? Nganti iso ngantem karo aku bumi langit tangkep sambat legane atiku kowe. Waduh, untu mati aku. Wong edan Bagong wong edan. Kakang Bathara Indra kena ngapa? Medyan ngantem kok ya milih. Mak cekluk. Larane ora jamak. Ngono. Sapa iki? Ulun Bathara Brama. Weh, dewaning geni. Iya, nyilirake Mas. Us. Arengku ngopo? Engko udot rande geni. Ngene. Wong edan. Wah. Aku kurang ajar tenan. Dewa-dewa dadi ece tenan. Arep ngopo kowe? Ngewangi Bathara Indra, ha? Ha? Ayo, apa tak anggap aku ora iso ngantem para dewa? Sampya mungsuh aku kowe. Wiladal ngedapi-dapi temen. Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Ulun diwaning geni. Ora wedi. Ora wedi. Kowe paling mengetoke geni sak lumbung Bandung ngono kowe. Bu, aku nyemplung blumbang.
genimu ora ana gunane. Ayo muni ya. Sing dadi nyatane candhak aturke Bathara Guru nampa pidana. Weh, candhak aturke Bathara dosen. Nampa pidana kowe. Edan aku musuh Bagong kok malah rasane ora kepenak to. Kuwi berarti arep kalah kowe. Mundur wae. Atimu ora penak to? Iya. Kalah kok yakin. Aja tak teruske kewirangan. Pecah sirahmu, pecah sirahmu. Lho. Iso mecah sirahku. Ya mbah, pecah sing endi? Ngene Indra mau dekok. Ila dalah mati iki margane pati margane. Ayo maleso, ya, maleso. Wah! Mati aku. Piye, Gong? Cara brangae bajigur ana. Ah ngopo? Tak inceng ndase. Sepatune dunggahke. Aku nggajul kono kena sithik, anggon aku kena akeh. Mules. Laran sik terus. Wah iya. Ora apa-apa. Golek es teh. Moh. Larang kok golek es teh barang ora. Tulung iki nek ora tak ombane weteng kula tenan golekno es teh bayarono sisan. Wah. Cang nekat ra jamak-jamak ora kene. Kuwi anggere nyoro tambegan ngono wis mari. Mah. Wetenge dilus-lus. Kowe ora ukuran kok Gong kowe iki. Penyakiten piye kowe? Kok gedhe banget semono to, Gong? Mbok rasa trewet, Tru. Rahasia kok diomong-omongke wong akeh. Mula nek kowe mlayu mau kok surane tung. Padake klontong sapi kok. Ya ora ya. Wis, Bathara Brahma kalah. Kowe iso menang karo Bathara Brahma. Nggih, ora gleleng kowe. Gleleng kok kuwi. Maju meneh. Bar iki sapa? Ketoke ya Bathara Bayu ya ana, Bathara Yamadipati ya ana. Bathara Pathuk. Pathuk apa Pathuk? Pathuk, Bathara Temburu. Kuwi enteng-enteng sing abot dhewe Bathara Yamadipati ngono nek semelangku nek kowe dijabut nyawane. Ngati-ati ya, Truk, ngematke sing tenanan. Ya. Nek nganti aku dijabut nyawane tututi lho, Truk. Iya. Nek ora tak tututi aku mati tenan. Nek aku mati piye? Ayo. Kowe ya sedhe to? Ah sedhe. Aku adimu. Ah iya. Mula tak awas-awasi saka kene. Nek kira-kira engko Bathara Yamadipati arep njabut kowe praitno ngati-ati lho, Gong. Heeh. Bagong aja mlayu legane kae. Wah. Mundura. Kowe aja nganti wani karo dewa. Iki Yamadipati. Ya. Kowe sing jabuti nyawane titah. Ya, pancen kepara nyata. Ora gelem semingkrak jabut nyawamu cemplungke kawah Candra Dimuka. Piye? Jabut nyawamu, jabut tenan iso mati tenan. Wah.
kowe, Gong. Dikandani ngeyel kok. Ya Yawa Dipati kowe kelangan nyawa tenan tak oyahe le. Tak jalukke le. Wah, ada. Wis tak lebokke Gong saka cangkem. Nanging le, aku ngerti ya Madipati tangane kaya gegem apa terus tak rebut mbuh wujude apa terus tak temlokke ning awakmu. Tangi Gong. Baru nyawa kirik po ya. Gong. Waduh. Emoh. Wah, wis cilaka ya. Wah. Wah, Petro, ayo, kandang wae. Wah, ada. Jangan lho. Alhamdulillah bener, Gong. Ya Madipati iki jebul nggawa nyawa pirang-pirang. Masa? Kaya aku mau wis urip e. Lho, krasa ta kowe? Krasa. Enak ngomong kok warane, ngono. Kleru nyawa kirik. Wah, jan. Arep tak dol ta? Ora ya. Arep didol-didol ora. Lho, ya Madipati sing ngoyak. Minggir to. Arep kapan jabut genti nyawane. Gong, men pokoke. Kok cabut genti mudar wae. Adake anak Semar iso njabut nyawa ta iso wae anggere mlebu nggawa arit rak kekreki kabeh. Saedan ora. Balekke Gong. Ora arep tangu. Lho. Arep dingu piye nyawa kok dingu? Saake. Aduh. Wah, caedan. Ana menungsa kok iso njabut nyawa. Iso wae aku rene njabut. Aku kadang kala ora tak jabute metu dhewe. Lara lutruk dingonokne kuwi. Kejengkit e panis e. Kuwi nang anu sok aleman e. Iya, Bagong. Ayo bali. Iya. Sepatune ukuran pira kuwi? 36. Cukup, tinggal. Lho. Tinggal tak ajar. Iya. Wah, lah edan dipreteli nya. Ayo kuwi anu apa jenenge bus kape? Wah, dumeh anyar rombongan lurik. Ayo jalan kene. Iya, wah lah wis. Ya. Nah iki tampani. Lho apa iki? Silet. Lho. Nggo ngopo? Ku dikerok jenggote kuwi. Lho. Ben ngopo? Ngingu kok jenggot. Ngingu ki wedhus ben mana? Oh, ya men kowe iki senengane kok senengane. Sono mulai kono. Yogi kowe ya. Wis bali kono. Mewah ajar dhewe. Wah, aku tak mulai, Bagong. Wah.
Pandhita kang ginarawangsit pindha kombang ngajaping tawang susah angin ngendi nggone miang kalihing kangkung peksimi beruluke ngungkuli langit Mas Tunama sidam sekaring bawuna langgeng. Andu para temene ngatasé mung drajating Panakawan isa ngorak-arik karo barisaning para dewa. Bagong, Petruk, Nala Garing, kita ora gelem mundur, kita ora gelem masrahake kelawan diri kita, ulun bondo ulun boyong marang Kayuwangan. Yen perlu wong atuwa kita, aja takon dosa. Padukuan tak tamani cis Trisula ora kobong wong sak padukuan aja dundang manik moyo keparat mareka den prayitna sumuriris eka balik titiyani kandayani Trisanya Purnama sasi manik maya lah kok ngliga pusaka kadewatan Kakang Semar sampun boten wonten raos sabar malih wonten manahipun ingkang rayipun manik moyo dinten sak mangke Kakang Semar keparing maringaken dhateng Atmaja panjenengan Bagong menapa mboten menawi mboten kula mentala bumi angus padukan mring apus mriki Kakang Semar sabar to ora kaya ngono kuwi lah kok dadi kowe nuruti karo karepe Bagong ki wong srogal-srogol Bagong ki wong kebak sembrono nek tok tanduki malah kowe engko kewirangan dhewe larak tenan to. Dewa-dewa kalah mungsuh anakku Bagong mergo nggonmu nuruti karo mubal babaling nepsu ingkang mbok ora iso mbok peperwekasan gawe wirangmu dhewe. Kula sampun mboten peduli. Bagong mboten panjenengan pasrahaken. Kula ingkang badhe damel bumi angus padukaning pringapus. Weh, dalah wis iki men durus bapak. Ora usah nesu manut karo bapak. Nek ora manut ndak malah ora takon. Aku mangkel kok kaya lanang-lanang dhewe. Bathara guru kok dimetangane papat. Ayo, gelut karo aku ning tanganmu loro wae. Lho, tanganmu loro wae piye wong tangane wis papat kok. Wis, kowe ora usah melu-melu ben bapak. Men bapak go men bapak. Terus saiki karepmu piye? Kula nyuwun Bagong badhe kula cemplungaken kawah Candradimuka. Weh, lah aku ki wong tuane. Nek Bagong cilik loro gedhe tekaning pati, aku sing ora entuk. Aku sing ora trima. Lajeng paringipun Kakang Semar kados pundi? Dewa Ndaru Jaya Ndaru mbok wenake Bagong apa ora? Bagong sampun wani kalian kula. Mboten badhe kula paringaken. Nadyan kanthi syarat srana menapa kemawon mboten badhe kula paringaken. Kowe kandha. Saiki kowe kandha. Syarate apa wae bakal tak turuti.
aku mesti saguh minangkani syarat ingkang mbok aturke kelawan aku Manikmaya. Ing tansah marpamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Menawi Kakang Semar dawuh mekaten kula badhe ngaturaken syarat srana. Syarate apa? Gandeng Bagong sampun wantun kaliyan kula. Tegesipun Bagong sampun wantun dhateng pangaosipun kadewatan. Wantun dhateng panguwasa ingkang rayipun Manikmaya. Terus dosane Bagong aku sing nyandang, lupute Bagong aku sing nebus. Ora apa-apa kowe kandha. Menawi Kakang Semar mboten ngparengaken Bagong kula buyung dhateng Kayuwangan sakmenika ngaten kemawon. Kakang Semar dados lintunipun. Ijole piye? Kakang Semar kula boyong dhateng Kayuwangan. Sawise tekan Kayuwangan menika Purbawasa wonten astanipun ingkang rayipun Manikmaya. Wonten ing Kayuwangan sakmangke Kakang Semar dados lintunipun Bagong nampi pidana saking rayipun Jatimurti. Sagah menapa mboten? Lakonane. Pak! Pak! Jaya, Pak! Aja, Pak! Kowe aja dadi jale Bagong. Aja, Pak! Aku ora ikhlas nek bapak munggah ning Kayuwangan dipidana karo Bathara Guru. Ora apa-apa, Tru. Reng rasa nangis kuwi bapak sing tenanan ki ngono kuwi. Supaya kowe iki umpama ndek gegayuhan terus lakone kaya sing tak lakoni ini bapak mesti ya ngiklaske. Sing jeneng wong tuwa netepi tetembungan anak pola bapak kepradah. Kuwi ngono kuwi ya Pak ya. Wis ora masalah. Bapak ki wis tuwa ki lakune nang ndi meneh to? Kejaba ora mung mati to. Saiki ya mati, sesuk ya mati wis ora masalah. Adene tapuk sepatu cangkemmu kowe. Anak kok kaya ngono. Wis bareng ora apa-apa. Bagong ki omongane bener. Aku urip ya wis pirang-pirang abad suwene nganti tekan kaya ngene kok urung ana tandha-tandha aku tekaning pati. Lah iki malah sing arep mateni aku dewaning para dewa iki lak padha karo bapakmu ki disuwargake. Ngandel ora. Bapak wae ikhlas kowe do nangis sing apa? Ya meng ngene wae bapak ki sadurunge mati kon ngetokke sertifikate iki cacahe pira? Kok duparaimu ora? Weh, ngono lho, Truk. Kan adil. Adil dong lumlacat. Wong kok sing diarep-arep kok warisan ora. Aja, Pak. Aku duwe sertifikat 3. Ngandel ora? Didumsik, Pak. Gek mati ora masalah. Bagong pancen setan tenan kok. Aja, Pak. Emoh, Pak. Ora apa-apa aku tak meluk Bathara Guru aku ora piye-piye. Aja. Nek bapak men ning Kayuwangan, nek bapak munggah ning Kayuwangan aku ya tak ngetokke nek dadi dulure tuwa Bagong. Bagong tak labuhane, pukulan kula ya digawa teng Kayuwangan dipateni kula ya gelem pukulan. Reng. Aja, Reng. Aku ya wis tuwa, umurku ya wis pirang-pirang. Wong urip lakune nang dine, kejaba mung mati, bapak mati aku ya tak mati. Wis kowe rasa melu-melu. Aku ora mentala karo kowe. Aku ya ora mentala karo bapak, ya ora mentala karo kowe, Reng. Nek bapak arep dipidana karo Bathara Guru, kowe arep dipidana karo Bathara Guru. Pukulan kula mboten kantun, kula ya dimelu teng Kayuwangan mang pidana sisan kula. Truk. Bagong kok ora nangisi awake dhewe ya. Uteke buntul telek kok.
Wis blas ora duwe perasaan apa-apa. Gong, iki wong telu iki do nglabuhi karo kowe. Terserah. Aku kan nang njaluk. Kowe ora pengen melu nang kayangan, Gong. Ngene lho, carane mikir kowe iki do goblok kabeh. Nek aku melu nang kayangan berarti turune Semar Cures. Sing arep nampa warisan sapa? Semar ben mati, Gareng ben mati, kowe mati. Aku sing kaya raya. Cangkem kok kaya ngono. Aku nang omah wae. Nek nganti aku kok gagal gegayuanku mbangun niki, sapa sing dicucuk? Wis, nek pancen do ikhlas mbelani aku ora masalah. Aku matur nuwun ya, Reng. Matur nuwun ya, Truk. Matur nuwun ya, Pak. Wis do mbelani karo aku. Pun kula nggih digawa rika. Pun mboten sak ditakono cemplung kawah blung modar kabeh pun. Iya, aku ngene iki nglabuhi kowe lho, Gong. Heeh, aku ya ngerti kok, wis tenang. Engko tak tulis nang tembok omahku. Pahlawanku. 1 Semar, 2 Gareng, 3 Petruk. Pahlawanku. Ya dilukis. Wah, angel lukis matamu iki lho, Reng. Setan tenan tenan. Kakang Semar. Piye? Panjenengan sampun ikhlas. Ora ikhlas sebab apa? Apa mung mati kok ora ikhlas. Mati kuwi sangkane dhewe-dhewe. Upama sangkanku saka kowe ya wis tak terima-terimake. Nolo Garing ikhlas. Mboten ikhlas ngapa? Bapak ora ana kok kula kene urip-uripan sing sambat sebut karo sapa? Petruk ya ikhlas. Mboten ikhlas pun mang beto kula telu-telune teng kayangan. Ganti sule Bagong sawise Semar Gareng lan Petruk ulun cemplungaken ning kawah Candra Demuka. Ulun bakal maringi Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru lawan Bagong Semar Badranaya. Semono ketresnane mas-masku karo bapak aku. Nganti wis ngiklasake nyawane cempluke ning kawah ming paduna aku ben entuk Jaya Ndaru karo Dewa Ndaru. Kok sepi ya suwe-suwe. Ra ana sing takjak omongan, ra ana sing takjak geguyon. Monggo aku nek tangi turu ora raope langsung ketemu Gareng terus do ngopi wong loro. Raketang pait. Terus udut-udutan raketang tegesan. Ning sing penting ra iso ngulir budi ngasah kadewasan karo Kakang Petruk ya ora ana. Monggo Semar iki janjane aku tresna tenan karo kowe lho, Pak. Kowe mesti ngekeki ngelmu karo aku arep pameng lumrah ngelmune wong cilik-cilikan iso digawe urip. Aku mau kok ya ora melu to, ejan. Terus sapa sing arep bantu karo aku wis iki nek aku mlayu nang Ndara-ndara Pandhawa. Matur Ndara Puntadewa. Matur Ndara Puntadewa. Iya piye, Bapak? Bapak kali Gareng kali Petruk digawa teng kayangan. Lah kena ngopo? Mbelani kali kula. Niki ajeng dicemplungke teng kawah. Lah kok kowe ora? Kula mboten melu. Menungsa apa kuwi Werkudara geceken sirahe? Wah, ya. Yes. Modar aku. Iki nek lapor nang Ngamarta, upama aku mlayu ning Darawati. Matur sinuwun Kresna, langsung ana mangadilin wae. Ana sasmintaning non jagat wasane Ngombatara. Ana apa wae, Gong? Kok kowe tawang-tawang tangis? Matur Ndara Kresna, Bapak Semar kali Gareng kali Petruk digawa teng kayangan. Lho.
Sebabe apa? Sebabe mbelani kalih kula. Lah kok kowe ora mati? Nggih, wong baterane tesih wutuh. Wah, adalah sencaki laran. Senika kesaken dawuh. Dlang tak mati meneh. Endi ya iki? Polsek kowe apa ya? Lapor, Pak Polisi ada kematian. Di mana TKP? Di Kayangan. Nah, mumet polisi lar nang Kayangan. Gimana sampai di sana? Patroli nggak bisa sampai sana. Sudah terserah, kamu urus sendiri. Wes rampung. Siapa ya? Sowan Prabu Dasamuka wae Pak ya. Prabu Dasamuka iki kejeme ra jama-jama. Munteng wae dipateni. Jane danteran. Wis cilaka iki wis. Weh. Oh iya, Dik. Bapak iki sing ndek sedulur. Ngendikaning para sing do ngerti iki, bapak iki mbiyen lahir ndok. Kok bapak to? Sang Hyang Tunggal ki nglairke ndok. Terus kuningane dadi Sang Hyang Guru, kulite dadi Watagok, teleke dadi Semar. Putihe, telek putihe dadi Semar. Weh. Ndok putihe, Ding. Nah, Watagok. Aku sing ngrawuh, Wah, aku njaluk tulung ya, Pak. Bapak digawa nang Kayangan. Nek si Watagok ora iso nulungi bapak tak jembarke cangkemmu, Pak. Pak. Omahe Togok ngendi ya? GPS. Togok. Oke, heeh. Oh iya. Oke. 18 menit saka kene. Ah, parani tenan.